Matur nuwun Mbak Yoga. Ya. Dik Gareng. Gojek kuwi nek kokean ya kewareken. Nggih. Kaya dene wong maem ning nek sithik ya ora wareg. Ya. Jenenge bumbu niku ibarat racikan masakan nek kokan ya dadine ora enak rasane, Mas. Oh, iya. Nggih, secukupnya. Tur apa-apa ki secukupnya saja, jangan berlebihan. Oh. Nggih. Nggih, matur nuwun. Ki tak nglajengaken lakon. Monggo nderekaken Mas Yusuf. Nggih. Nggih, sukses untuk Mas Yusuf dan rekan-rekan Ansor Laras. Amin. Jenengan tekan gara-gara napa? Insyaallah, Mas. Pripun? Insyaallah kula tenggani nganti rampung goro-goro. Oh, nggih. Matur nuwun. Ya. Yo diteruske lakone. Iya. Kirim Fatihah sing gumpung dendalang. Ya, khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga. Wa ilaruhi Kisina Nugroho, wa ilaruhi para dendalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin. Yo tadirake yo mayo. Ya. Tansah marpamoring sukma Sinuksmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyap-layaping aluyup pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati ong tan kang usah mancing wonten ing gombeng sanggan sangarup kena gantung ucapun wonten malun-alun negari Ngastina nenggih sang rekana pati Hari Sengkuni ngawi sanjaring para sata kurumating bleber mating kaya tirta blaberaning daratan. Nggih, Man. Woi. Wah. Wah.
Hop ridu mawur Mengkirit. Lah kok dados sampeyan ngawe sangganing para sata Kurawa menika kados pundi? Lha. Menika dawuh saking anak Prabu Jaka Pitana. Para sata Kurawa kulawe kinen ngrumajangi tindhaipun paduka. Anggir Adipati Karna anggenipun tumuju wonten ing Karang Kadempel badhe mboyong dumateng Kakang Semar Badranaya. Koko Prabu inggih. Kakang Adipati Karna kula nampi dawuh saking Paman Sengkuni bilih Kurawa dinten sakmenika kedah ngrumajangi tindhaipun paduka Kakang Adipati Karna pramila sakmangke kula ingkang badhe tata samamdheng gati sawiking diri ngrumajangi jampangi tindhaipun Koko Prabu Karna. Inggih Koko Prabu. Cekawit kula campur nampi dawuhipun Paman Pati Halya Cengkuni. Bilih sakmangke tindhaipun Koko Prabu Karna kedah dipun nilingi dening para cata Kurawa. Pramila campur ngantos ajlih kangelan. Ing sakmangke kula ingkang badhe nderekaken dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Capang karna mawingis-wingis katon landheping Trisula. Paman kula wonten dawuh. Kula kinten boten dados susah jenengan Paman Pati Hari Sengkuni ngawi sanggaring para sata Kurawa. Inggih liripun kados pundi nggih? Awit nuwun sewu. Kula sampun gelo, kula sampun kogel manahipun ingkang putra Ngawangga. Gelo jalaranipun kula gelo. Awit sampeyan niku pinisepuh, sampeyan niku Rangkanata negari Ngastina. Sing kudune benerke marang patrap pakartin anak Yayi Prabu Jaka Pitana. Malah sampeyan sajak mblithuk, malah sampeyan sajak njlomprongke marang apa ingkang bakal ditindakake dening Yayi Prabu Jaka Pitana. Lho nuwun sewu. Wong sing mblithuk niku Kakang Durna Senes kok kula nggih. Sami kemawon. Sami kemawon. Merga Durna karo Sengkuni merga mboten saged pisah. Pramila kula mboten buta. Wadyabala sementen mbane niki mang bibarke mawon. Wadyabala Kurawa semenake mang bubarke mawon. Nata Ngawangga isa temandang dhewe Paman Pati Hari Sengkuni. Wah, lah pripun nika? Kakang Adipati duka. Kakang Adipati Karna nesu. Iki mangsake ora. Senengane kok ora kaya. Lah pripun niku wae? Tiwas lebare wis rapi kaya ngeten.
Malah sing ngarep dewangi. Sing ngarep dewangi nesu mriwo niku. Wah. Wis ora sadu kok kian perting sing bakune kowe nyambut gawe. Nggih. Sampan ki nek lolo ki mbok yo conte. Oh Aku ki mung geguyu paman cengkune. Dewa sangar-sangar. Leni bali Kurawa cepula sing arep dibantu ora gelem. Nek cara aku isin banget. Pret. Ora sudi aku sesuk njli meneh. Kartomarma wonten dawuh. Gandeng Satama ora seba. Dur wis dur. Gandeng Satama ora seba kowe sing nembang tengarane Purwadyabala. Wis tak dawuh. Nun pamit madal pasilan paman. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kartomarma. Mundur sang Kartomarma. Undang sangya prajurit ndeberi swara kumyangkal pargorenang osor tambur myang suling pepandhen tuhu jalur taklir jala pranyata kawuryan asri paman sampun anggen kula tata gelar baris nek ngono kowe sing dadi wakile Asatama Gandeng Angger Adipati Krna duka ora gelem di derekke dening Kurawa kae Kakang Durna sajak nesu-nesu medhun saka Ndatulaya. Kae wae tutna. Lho, Paman Durna badhe tindak dhateng pundi? Kakang Durna sajak arep tumuju ning Prajanegara Mandura. Wis mbuh mengko bakune tumuju menyang endi? Sing baku Kakang Durna ditutke sak laku jantrane Kartomarma nyustaken dawuh nyun pamit Dursasana budal. Nggih Man, yoga budal Man. Citraksa budal. Nggih Man. Durmagati budal. Nggih Man ngecaken dawuh. Wis kana ndang ditabuh bendene Kartomarma nyustaken dawuh Man. Ayo yo waloyo. Swaranya kumuruh. Waloyo. Punya bende sasauran. Kang kinarayo. Oh
Suwaru gembal manyar-manyar. Duk ning dungkul wana alas dadi wana. Rumangsa kewirangan Begawan Durna. Neng negara Ngastina ora kajin. Dipaeka dipaido. Kaya dikilani dadane Begawan Durna. Ning ora apa-apa, ora apa-apa. Anak Prabu Ngastina. Demi katentremanipun negari Ngastina kula dombengi nggih kula dombengi. Anak Prabu Baladewa kula ingkang sowan. Kula nyuwun ngampil wujuding senjata Kyai Nenggala Yan Alugara nggih.
ngadlangening alas anak klar dipotong iki sesuk dipotong. Ora sarene kowe. Langlenging driya mangungkung katawangan sumu endas kapok dan limut kabyarsaning orojit rembeng driya nawung
ewang wis esok ya jagat pangestu karo wayah tur jagat patindra jala dewaku wisata wong Kendhawa timbali wong tuwa meneng wae nyuwun pangapunten ngapunten wah ngapunten Rama Prabu kula ketileman iki apa keturun tak dangu melek janji meneh coplok bayanmu waduh ampun Rama ampun sapa iki sing sowan iki sing sowan iki sapa napa panjenengan menika mboten saged ningali ora iso ningali matamu kuwi aku tak takon karo kowe aku ki nodi kowe ngetes kowe mergo mripatmu sing ngantuk ki mripatmu sapa iki sing sowan iki mriku pun Yayi Gatotkaca bageke lho prayoganipun panjenengan rumiyin wong Nalendran bageke nggih adikku bocah bagus Pringgondani padha kanthi Harja sak praptane si Adi Gatotkaca gunamit pasang Klimantabi Kakang Mas Wisata jeneng ndika Kakang Mas ini kok nimbali sowanipun ingkang rayipun Gatotkaca wilujeng sowan kula mboten panggelangan setunggal punapa kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Yayi Gatotkaca ya tak tampa ora maksudipun Kakang tampan ngono Yayi sampun sanget anggen kawula pundi sapa kae mburine kae sapa Nun mburine Gatotkaca kuwi sapa sinten ngene kok Poniran apa sih? Poniran. Pamanmu Garbaruci. Walah, paman Setyajit. Setyaki. Iki. Kok iso Setyajit iki saka ndi? Kula kemutan asmanipun bapakne kok ya. Kula nek nyeluk nika nggih ngangge jenenge bapakne. Paman Setyaki wilujeng. Angger Wisata iki wilujeng nggih. Sowan kula wilujeng. Iya, Man. Bekti kula katur, kula tampi dawa sami-sami. Gatotkaca wonten timbalan padha prayoga sowanmu wilujeng sowan kula wa Prabu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Sandawa padha ya tak tampa ora ale pangestu Wakming Mandura Wetamanono sampun sanget anggen kawula pundi nek ngaten panjenengan wau dereng bageke menengo cangkemmu menengo ora praguta ora anakku dhewe rumangsaku padha-padha nyelelek rumangsaku Mandura mbasan tak cekel beda adoh pernatane karo nalikane sawarga Rama Prabu Basudewa ingkang nyepeng kebawat keprintah negara Mandura kabeh nayakane ting celelek biayaan nyun mangapunten celelek ele kalih ampun namung setunggal lah iya Gatotkaca prayogane sowanmu ana ngersaning Wakming Mandura sampun boten gerang prayogi Setyaki padha slamet Koko Prabu wilujeng yo Gatotkaca wonten timbalan ana wigati apa sowan ning Prajanegara Mandura apa pancen saka karepanmu pribadi apa pancen kowe diutus dening watamu para Pandhawa Wa Prabu mungkin dados ing kamuningan sawanipun ingkang putra ing Pringgondani namung nuwun dhateng menapa ingkang dados sawuhipun Kanjeng Wa Prabu Puntadewi Ngamarta awit samangke wonten Prajanegari Ngamarta nedheng geger kawontenanipun rikala semanten dedreg matering pasewakan pirembagipun negari Ngamarta ingkang ketaman pagebluk negari Ngamarta ingkang gagal panen awit dipun tilar dening Hyang Pikulun Bathari Sri Dewaning Buga
tumilin aku semanten Kanjeng Wong Prabu ing Durawati alampah semedi wekasan pikantuk sasmistaning dewa bilih walyaning Praja negari Ngamarta sarta kunduripun Iwang Pinglun Petari Sri Mrangga Dewaning Buga saged kasembatan menawi negari Ngamarta tinunggon pusaka negari Mandura ingkang sepisan inggih menika pun Kyai Alugara lajeng ingkang angka kalih inggih menika pun Kyai Nenggala menika sak kedah kaboyong wonten praja negari ing Ngamarta Pramilawa sewu-sewu kelepatanipun ingkang putra ing Pringgondari kula Tandhawadana kula namung nuwun dhateng menapa ingkang dados dawuhipun Hyang Sepuh kula para Pandhawa lilan ana sukulan penggalih padukan Kanjeng Prabu Baladewa samangke kestuwa maringaken wujudipun senjata pusaka paduka Kyai Nenggala tuwin Kyai Alugara Wong Prabu Baladewa Kajatrisang kapirang uri nangkul kinembet kempet dosang retnaning bawana wah latala ya jagat pangestu karo ayah para jagat Gatotkaca wonten timbalan ya tak sembadani sing dadi penjangane kadang-kadangku para Pandhawa ya mung aku ya Wakming Mandura kok ya ora dikabari wingi-wingi. Yayi Prabu Puntadewa ora paring cecala kesaning Wakming Mandura wingi-wingi kena ngapa? Jalaran para Pandhawa bingung. Tiyang sepuh kula para Punden Pandhawa bingung. Awit mboten namung negari Ngamarta ingkang Taman Pagebluk gagal panen awitipun tilar dipun oncati saking Hyang Pandya. Inggih menika Hyang Pikulun Bathari Sri Dewaning Buga. Kejawi saking menika ugi Paman Waragil inggih Paman Sedewa sakmangke nandhang gerah kamangka ingkang dados inggih menika taliasipun para Pandhawa ngibaratipun wahyu ketentreman menika mapan wonten anggaripun Paman Sedewa. Lho Yayi Sedewa ing Bumirut Alun uga nandhang gerah. Mekaten. Walah ya wis. Yen mangkono ora sasuwe-suwe Gatotkaca digelak wanci gege mangsane. Waktu dina iki derekno Wakming Mandura budal ana ing negara Ngamarta masrahke wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Anak Prabu mengke riyen kula ingkang sowan Anak Prabu. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ingat seping madu sarining tawang susu angin ngendi nggone ngebal ya jagat pangestu ngoro Bapa Durna rawuh wonten praja negari Mandura damel kaget sotanipun ingkang putra pun Baladewa. Puwurban. Oh, inggih Anak Prabu.
Kepareng kula nuwun amit pasang Kalimantan tina bena ngelodoni dumaweng tawang tewang linepatna ing tolak manung kere. Ingkang Bapak ing sekali ingkang sowan. Bapak Dura iki. Nggih. Lha nuwun sewu. Iki kaya putuku Gatotkaca ingkang sowan ning Prajanegara. Ing Mandura. Eyang Dura iki kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Karo sapa Gatotkaca? Dipun dheraken dening paman ing garba ruci. Sapa kuwi? Paman Setyaki. Waduh. Kenging napa sajak pucet pasoyanipun. Ora apa-apa Gatotkaca, ora apa-apa. Bapak Dura wonten wigatos menapa? Tekon janur Gunung Katinggaren. Mboten adat sabenipun paduka menika rawuh wonten Prajanagaring Mandura. Oh, mungkin dados ning kawuningan nggih. Sawanipun ingkang Bapak ing sekali menika sepisan kula tetinju dumateng kawijinan paduka anak Prabu Baladewa. Menika ingkang sepisan. Nggih, ngaturaken manuwun. Dungkap ingkang angka kalih. Sawanipun ingkang Bapak ing sekali menika kula menika badhe ngebun-bun enjang jejawas sonten teges kula badhe grimis utawi tembung. Pangsalipun menika kula badhe ngemis wonten ngersane paduka anak Prabu Baladewa. Lho, badhe nyuwun senjata pitulunganipun ingkang putra wonten wigatos menapa pembenan. Oh. Nuwun sewu karo dados ing kawuningan. Negari Ngastina menika sampun wonten tigang candra menika ketaman pagebluk. Kamangka bisaning wali Nirmala Temajati Jati Temamulya. Menawi mboten ketang tigang kedheping paningal negari Ngastina katenggan wujudipun inggih menika pusaka negari ing Mandura. Inggih menika pun Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara. Pramila nggih mungkin dados ning kawuningan. Sowan kula namung badhe nyuwun lila suka penggalih paduka anak Prabu Baladewa kersa maringaken ngampil wujudipun senjata Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara nggih. Sri Baladewa Narapati tuwi naris swaraning tresna kang langkung tresnanira. Oh, ya jagat pangestu nggo. Perban kula wonten dawuh. Nuwun sewu mboten kateges kula menika nampik dumateng mriki nggih dados ngendikanipun Penemban Durna. Nanging lho Setyaki. Setyaki, siadi aja turu. Iki rembug wigati. Setyaki melek mripatmu. mati dari kata. Lho piye kae? Hei! Hei! Anus maring jajalan sane bari bilang Setyaki. Setyaki lha kok dadi kowe nglarak mlosor karo Penemban Durna. Hei! Setyaki mandeka. Setyaki lareno. Setyaki. Woi. Wah edan. Wisata kae piye wisata? Waduh, menika kados pundi? Lah kok malah dados geger kawonten Prajanagaring Mandura. Maju! Nggih.
paman apa wartaning dadalan ning dalan akeh wong ati mati keneng apa mati den kane kaya suta jasa prapteng gigir sukmanya ilang raganya terus klinting mula dalah keparat Setyaki wani mulasara karo guruku ya Bapa Durna. Ayo Kartomarma apa apamu? Kowe ngendangi palaran kok kaya wong unduh-unduh. Oh, bangsat elek ngece karo aku. Kowe wani mulasara karo Bapa Durna padha karo kowe kudu wani tanggung jawab karo Kartomarma. Kowe arep ngopo? Arep mbelani gurumu. Mergo gurumu kae pakartine mulang sarak wani ngelek-elek asmaning Koko Prabu Baladewa. Oh, parat. Yo, Lena pangendamu tebiak dadamu ning kene marganing matimu. Singalena Prapteng Lalis Kartomarma. Hut
Hut. Uyang dasku. Hut. Biar. Hut. Lat. Hut. Oh, hot. Hot. Wah, ya. Aduh ya. Oh, wah. Waduh. Wah. Oh. Mas kowe. Hut. Ah. Loh. Ora apa-apa iki. Oh. Ah. Hut. Hut. Oh, hat. Wah. Hut. Ah. Hut. Oh, ah. Wah. Wah, hut. Hos. Hut. Oh, ayo. Lho ndi mau. Oh, hut. Wah. Tangio. Ayo. Wah. Hut. Ah. Hut. Ah. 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 Hut. Hut. Ah. Oh. Hut. Oh. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Dharma wisata ndasmu. Wisata, Pak. Pancen kepara nyata. Wah. Aku ora nrimake Bapa Dara dipulasa karo pamanmu Setyaki. Ya maju. Iki anak Mandura. Iki anak Mandura ora-orane wedi karo diapurmu. Wah. Anak Mandura kok atos men. Biasane wis ndledek. Waduh. Wah. Ha, waduh. Hut. Oh.
aja bingungke sing bedhug. Amboh. Oh lah karang ora dipaket ya maju liyane. Lingga. Setyaki Lingga. Lingga. Ora melek matamu apa piye? Oh iya ya. Citraksa apa apamu? Kowe arep wani karo Citraksa? Kowe arep wani karo Pangeran Patinegara Ngastina? Kok sing mangkat kowe dudu Citraksi? Citraksi wayange ora ana. Anane Citraksa. Bedane kowe karo Citraksi apa? Iki lho nggon siname iki nek ora enek siname iki Citraksa. Malah edukasi. Ayo aja dapurmu sing mungsuh Citraksa. Aja kowe sing mungsuh Pangeran Patinegara Ngastina sing paling digdaya ngungkuli pil. Pil. Cekel BNN kowe. Cekel genti. Setyaki. Citraksa apa apamu? Tak takon karo kowe. Piye? Kowe maju perangi maem pira? Maem pira tegese? Kowe nguntal pira? Bu. Omongan karo wong rada ora genep ujen nangel. Gatotkaca kon rene. Piye? Gatotkaca pringgondani kon rene. Yo. Ger. Kula paman dipun atur tindak mriku. Elon sinten? Kalan Kang Wo. Kang Wo sinten? Wah Citraksa ngono. Wo Citraksa. Piye, Man? Kan mecah ndase napa? Aja. Nah, iki anakku sing bagus dhewe. Ana wayang kok apike kaya ngene. Ana gapit mlebek ya. Papare fiber. Fiber nggih kajeng nggih. Siwa Citraksa. Gatotkaca ya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe nggawa Gatot Jatayu apa? Napa? Kang sing ngono kae. Nika dolop kula. Apik Gatotkaca, apik. Mboten nenten liyane satriya sing didolop ngoten niku. Mang Tumbas. Gah. Ayo ngadeg. Ndang ngadeg. Kula mriku ngajeni kalian sampean. Ora ana jeneng ngajeni jroning paperangan. Ayo ngadeg. Ngadeg. Pun ketwau. Kowe arep ndagel kowe. Kowe arep ndagel kowe. Kowe arep ndagel. Kurang ajar kowe. Kowe kurang ajar kowe. Ayo ngadeg. Sing ngakon ngapurancang sapa? Ayo. Malang Krik. Saiki nang kene aku apa kowe sing mati? Aku apa kowe? Kowe apa aku? Mesine sampean. Iya. Piye jare wong perang kok? Amuk Suramarta Jayamrata imbang yen padha-padha. Saiki nek pancen kowe nyata jare kowe mau ngabekti karo pamu Citraksa. Ayo Ndeprok. Mau jare kan ngadeg. Ndeprok. Nggih. Tak piting cengelmu kowe. Rumangsane. Wong kaya ngene kok ngentek-entek. Wong kaya ngene kok ngentek
ngenteki prajurit Kurawa. Rumangsane wong kaya ngene kok mengabrakan wujudmu kok senengane kaya ngono. Ayo. Nek pancen kowe satriya, tangi ya. Aja nglumpruk kaya bocah cilik. Aja kaya cacing kepanasan. Aja kaya tikus pangan ula. Ayo. Ayo tangi ya kowe. Tangi ya. Nek wis tak piting cekelmu kaya ngene iki. Apa kelakon iso ngalahke Kurawa? Ayo, tangi ya. Anu Gatotkaca. Wonten dawuh kok. Sesuk dolan ning gone pamanmu ya. Iya. Aku wis kangen suwe ora nyate karo kowe Gatotkaca. Ih, ngestaken dawuh. Lah badhe ngejak nyate teng pundi? Sak-sake terminal lawas ya oke Gatotkaca. Ayo. Malesa. Anggepe Citraksara wedi karo Gatotkaca kene apa piye? Malesa, bocah kurang ajar kowe. Bocah kurang ajar kowe. Ayo Malesa. Tangi ya nek anake arep tangi ya. Gatotkaca. Sesuk dolanene pun wae ya. Ya Gatotkaca ya. Wangsulan to, wangsulan. Nggih, Paman. Anu Pakde didepokke, depo. Sampeyan mriku tesih dolanan kaya ngeten. 50 wae ora apa-apa. Pakde didepokke. Ya depo. Ayo. Malesa kowe. Apa anggepmu? Apa anggepmu Citraksara wedi karo Gatotkaca? Apa anggepmu Pakdemu ora wedi karo diapormu? Nek mung anake Werkudara ke pira bah? Setyaki. Aja dipidak. Kuwi nggonku siji-sijine. Aja dipidak Setyaki. Iyang. Setyaki aja dipidak lho, iki bar dioperasi kari siji. Kari siji ora urusan. Kowe ngantem Angger Gatotkaca. Kowe kudu wani nanggung perkarane. Setyaki minta maaf. Tok baleni ora? Iya Setyaki ora. Ora tak baleni Setyaki. Ora tak baleni. Tok baleni apa ora? Ora tak baleni. Tok baleni apa ora? Tak baleni anu. Tok baleni apa ora? Ora Setyaki ora. Sumpah. Demi apa? Demi Allah. Tenan ora arep baleni. Ora. Nek ora arep tok baleni, ngrombong melu Setyaki. Oke. Kowe janji ora gelem ngantemi Durmagati. Setyaki. Piye? Kae kancaku. Arepa kancamu kae. Kowe tak ngapura, kowe ora tak bulasara, ora tak pateni. Waton kowe gelem ngantemi Durmagati. Setyaki. Kae. Tak maske saka mburimu pas. Janji kowe ora wani ngantemi Durmagati. Balang batako raimu. Waduh. Ngrekoso iki. Masa aku kan ngantemi kancaku dhewe, mana tahan. Hop. Ngopo Cik? Ora sah ngopang-ngopo kowe ya. Neng kene aku apa Durmagati sing mati? Lho kowe iki ngopo Cik? Kowe iki kancaku Cik, kowe kok arep mateni aku iki kalepmu kepiye? Kae lho Gatotkaca Setyaki. Wicata kae dundulke kok malah diam. Kowe meneng. Kowe meneng kowe. Yung. Kowe meneng. Tolong kaki saya sakit. Kau diam. Kowe ngopo to, Cik? Kowe ngopo, Cik?
Aku balamu kalih to antem iki kalepmu kepiye? Iki sing ngakon. Iki sing ngakon Setyaki. Hah? Iki sing ngakon Setyaki. Nek aku ora ngantemi kowe. Jare aku arep bandem. Batak ora iku. Walah akone Setyaki to. Lara apa? Kowe iki aja seru-seru sing ngomong ki. Kowe iki aja seru-seru, goblok banget. Goblok banget. Aku lek ngomong klesek-klesik, kowe malah bengok-bengok. Walah, mbok ya omong mau-mau. Mbok ya omong mau-mau nek kowe ngalep ngantemi aku ki mergo dikon Setyaki. Lah mong kali omong lho. Meng kali omong kok apa angele? Meng kali ngantemi dul mangkat. Nyakon temen nyonya. Nyakon ngantem. Dikon Setyaki to. Mbangane kowe babak buntas laimu. Gage iki antemen. Ki antemen. Malah cemaput dhewe kok karepe piye? Wo lah cembalangan Setyaki iki. Lho. Plipon iki paman cengkune. Dek Juni, kula Kakang Durna. Sampeyan ora usah melu-melu. Oh, niku anak-anak kula, putu-putu kula. Dol angel kandan-kandanane. Kersane Kakang Durna. Pun. Bapak Durna. Menika Bapak Durna, Bapak Guru. Pendhita ing Sukalima. Oh, rawe-rawe rantes malang-malang putung marang. Kaya arep melu-melu kan. Walah. Bapak Durna. Sampeyan menika piyai sepuh kula ajeni, kula ngurmati. Lah kok malah sajak sampeyan damel bubutek banyu bening kawonten wonten Praja Negari Mandura. Nata Mandura piyambake majeng Bapak. Aja mung bayi-bayi. Geranganmu sisan. Oh, kan tekan kene. Gatotkaca, Setyaki kuwi gerangane kuwi. Wisata kan tekan kene kuwi. Tekano kene. Ora-orane kowe kuat nadai pusakane Begawan Durnaran Kyai Jondamane. Ayo, tekano kene. Sritinaning pasewaken. Ayo rebabe ayo. Busana maneka warna kleru. Nggih. Warna. Bapak Durna. Hop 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 cah hop. Sampeyan niku tiyang sepuh napa bocah? Kan Sampeyan niku piyai sepuh napa sampeyan mriku tasih lare? non Sampeyan menika wong tuwa apa bocah? non Astagfirullah. Bapak
Bapak Durna. Kula wonten dawuh. Sampeyan menika wong tuwa napa bocah? Non. Sampeyan menika wong tuwa napa bocah? Non. Asu iki. Sampeyan niku wong tuwa apa bocah? Anu, kula wong tuwa nggih. Kula wong tuwa. Kula wong tuwa. Kula wong tuwa estu ngapunten kula niki wong tuwa. Sampeyan wong tuwa? Inggih. Nek sampeyan wong tuwa kudu sampeyan iso mikir. Ora sak nggon-nggon iso nggo geger. Ora sak nggon-nggon iso nggo perang. Inggih, inggih. Inggih, inggih, ngapunten nggih. Gedhe gerang jembutan ra iso mikir. Inggih, inggih. Nyuwun mangapunten. Aku omong apa nyatane? Ora sah hae. Tendangi dhewe-dhewe. Inggih, inggih. Nggih, pun enggak. Mang tendang mawon. Mang tendang mawon. Sampeyan bali. Inggih. Sampeyan kundur. Inggih. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Sampeyan kundur. Inggih. Kundur. Inggih, kundur nggih, kundur. Nganggo klontreng barang. Kewirangan Depate, kewirangan. Kewirangan pripun Kakang Durna? Rekane maju arep mundur kewan putu-putu kula kalih Setyaki nika. Oh, lah kok malah kula diunek-unekke, kula disuarani entek-entekan kaliyan anak Prabu Baladewa. Ning rumangsa kula anak Prabu Baladewa nek galak mboten kaya biasane. Oh, lah kok sampean iso kalah kewirangan niku pripun? Nek le galak niku mboten galak, ning suarane atose Raja Pancana. Le muni ming gleges ning nandes teng ati. Muni-muni elek barang kula diasok-asokke lho, Dewan. Oh, tegese nek sampean diasok-asokke niku sampean tesih menungso. Kaya sampean ngendika kaya ngoten. Coba to nek sampean dimenungsak-menungsakke. Durna ki menungso. Berarti sampean niku malah kewan. Kewan-kewan ora. Pripun niki Depate, pripun? Nggih pripun seranane sampean kedah Padasrana waliyaning Mraja Negari Ngastina lho Kakang Durna. Mang minggir kula tak semedi riyen Depate. Monggo. Tan samar pamoring sukma-sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asabe. Oh. Nalika semanten ampas semedi malah dening Sang Begawan Durna Pandhiting Sukalima. Nalika semanten dadi ingkang tumir saking Dirgantara nenggih Jawata ing kayawangan Surdaya inggih kayawangan Dandang Mangur Gesetran Gandara Mayit. Nenggih dewaning Gudha pangrencana Sang Pandhawa Bathari Durga. Anyarengi swaraning guntur kilat nyangudan mendung peteng lelimengan. Angetri marang sakiwa tengen sakinggiling Sang Tapa Begawan Durna. Nalika semanten dadya wonten gandha bosok dadya pratandha tumipun Sang Pandhawa Bathari Durga saking kayawangan Surdaya. Durna.
Pati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Marakana Samirana Samirana lan marayang wisikan makulingan lema Tobat sodi selikur dina Begawan Durna teka dadi laku tapa brata nimbali kelawan pun ibu nggih Kumbayana lole kenthos waru gembal manyar-manyar do ning dungkul ana alas dadi wana mangke Ibu Betari sewu-sewu klepatanipun ingkang putrapun Kumbayana ing Sukalima kula tadah wadana lan kepareng kula ngaturaken bekti kula konja Ibu Betari iya Begawan Durna ulun tampa mbaya liwat pangestu kula ning Kayangan Surdaya wae tampanana inggih estunipun kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulung dumateng Paduka Kanjeng Ibu Betari Durga. Awit negari Ngastina ingkang sampun wonten tigang candra ketaman pageblung Ibu Betari. Kula bingung kula rumaos dipun luputaken dening anak Prabu Cakapitana. Kula rumangsa diluputke kaliyan Nalendra Ngastina. Aku kados pundi Ibu Betari? Sasmitaning dewa negari Ngastina badhe waliya nirmala temajati menawi tinengkan wujudipun pusaka Kyai Nenggala lan Kyai Alugara ing mandura kagunganipun anak Prabu Baladewa. Ning rikala semanten kula kalah riyen kaliyan pun Gatotkaca ingkang sajak anggenipun sawan wonten praja negari Mandura mriku ugi mbetaken badhe nyuwun ngampil Kyai Nenggala Ibu Betari. Pramila kula nyuwun senjata pitulung wonten ngarsa Paduka Dewaning Gada pangrencana Kanjeng Ibu Betari Durga Ibu Betari. Kakyat risang kapirang ore nangkul kinempit kempit dosang retaning bawana bat sodi selikur dina iya Begawan Durna muruhanani raya nggih yektine jeneng kita ora kok kalah dhisik kelawan Gatotkaca nggih nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala. Ya merga wektu dina iki para Pandhawa bakal nganakake tetanen agung ana ing praja negara ing Amarta mula kang saka kuwi gandeng Prabu Baladewa kuwi dadi kadang werdane Natandrawati. Monggo miturut pandulunipun Ibu wektu dina sak mengko Natandrawati wis kepareng mapan ana ing praja negara Ngamarta nggih Begawan Durna. Aja kuwatir mengko pun Ibu ingkang bakal gawe cabaraning gawe para Pandhawa nggone bakal laku tetanen agung. Merga kepasang yoja katuju ing nginu para bangsaning Bajul Barat wis mataun-taun padha ora mangan daginge wong Sukerta Begawan Durna. Durna ila panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan lole jebul semanten gegayanipun para Pandhawa inggih Ibu Betari inggih malah kula ngaturaken panuwun senyatanipun Paduka Kanjeng Ibu Betari sampun samangke sagah badhe murungaken gegayanipun para Pandhawa. Iya yen mangkono ya Begawan Durna leremna rasa kita nanging ya ulun jaluk lawan jeneng kita mboyake tang sithik uga kudu melu nyambut gawe inggih kula samangke badhe nyaket kawontenan wonten ing inggih menika wonten madaning negari Ngamarta kula badhe nonton kula badhe mriksani kula badhe tingali kados pundi lampahipun Pandhawa anggenipun badhe cabar gekayanipun Ibu Betari.
menika dawuh padu Kanjeng Ibu Betari. Purwananira ya nggih Putra Jantaka. Wektu dina iki para Pandhawa bakal nganakake tetane nagung ana ing Praja Negara Ngamarta. Kepareng paduka. Gandeng jeneng kita ingkang dadi dewaning ama. Dewaning pangrusaking tandurane para kawula. Kula dawuh lawan jeneng kita. Kantinen saking sanjaning para malada lintring lan sapanunggalane. Ing mengkone kinarya gagalake tetandurane para kawula ning Praja Negara Ngendraprasta. Mekaten Ibu Betari. Iya. Nggih. Kula semedya ngestaken dawuh padu Kanjeng Ibu Betari Durga. Teng ati-ati aja kaya bocah cilik ya Putra Jantaka.